warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati tiyang sepah kawula, Mbah kawula Ki Haji Mujib sedanten keluarga ingkang kula hormati. Alhamdulillah niki ganjaran kula lebih gede niki mergi dizalimi. Saya kalau niki betul penderek spesial nih, niku tahu umurnya 7 tapi njok kawin. Dados ngeten nggih niki karena kula kadung dilem Ki Mujib jare alim dadi semenisan ngetokno alim. Wau Gus Nadhim ngendikan wau sedekah ning yatim piatu iki model riak Gus, riak sing apik kata saya ngene. Perdebatan ahli fikih tentang qabul nikah sing bismillah alhamdulillah niku nggih kathah. Sing darani sah niku nggih kathah, sing darani boten sah nggih kathah. Tapi Ustaz Ali kula omongi, kowe nek duwe santri diceluk, "Dzif nadzif." Terus jawabe meni bismillah alhamdulillah salat. Terus lagi muni nggih kowe mangkel ta ora? Terus niki mboten usah fikih-fikihan, kowe dhe santri diceluk, "Dzif nadzif rene." Terus bismillah, alhamdulillah, wassalatu. Nembe muni nggih. Kira-kira iku jenis santri nurut apa ahli wirid? Terus biasanya perdebatan fikih kalau melihat seperti itu kayak kalam sing mboten muttasil. Tapi kata juga sing darani seperti itu tuh ndak apa-apa. Mak kula omong iki kowe kawin mino ya kawin terakhir sing mujma'ah wae ora usah resiko. Golek sing apa? Mujma'ah. Terus niki kula cerita, kula wingi dibetani naskah Kiai Soleh. Kula niku gadah naskah kathah termasuk naskahipun Kiai Soleh, naskahipun Raden Asnawi, naskahipun buyut-buyut. Terus kula nak angsal cerita, kula niku ngundang Mas Nadhif dikono apa pokoke kalah lah. Ngangge banafe nggih kalah mergi kula niku buyut kula niku namine Hafsah, niku binti Maksum bin Soleh bin Asnawi sepuh. Keluarga mriki berarti kinten-kinten nggih Raden Asnawi, terus Mbah Hasanan, terus Mbah Ayu Sofiyah, Mbah Asnawi sepuh. Terus kula nak kalah umur atau kalah nasab nggih, kompetisine teng ilmu mawon. Ketoke luwe. Kersane ketoke kok pernah wis ketoke kalah. Tapi nyatane buyut kula Mbah Pah terakhir sing mangke damaran namine Mbah Pah niku wasiate teng kula. Kadose pun dikompetisikan. Kula cerita nggih masalah naskah. Riyen Kiai Amin termasuk sedanten lah keluarga mriki Kiai Soleh, Kiai Mujib sedanten. Riyen niku ada era kula niku menangi naskah-naskah kuno. Teng perdebatan menyangkut kentong. Kula niku gadah kitab Al-Jasus fi Tahrimin Nakus. Niku Kiai Hasyim Asy'ari niku ngaramaken kentong. Kiai Fakih Mas Kumambang niku ngangsalaken kentong. Terus niki cerita ya karena teng mriki Kiai Soleh ndamel gelar utawi damel manaqib pendiri NU termasuk sing damel nggih mergi NU Nahdlatul Ulama niku riyen jenenge tok wae debat. Nahdlah iku masdar marrah. Ana wis nggugat Mbah Hasyim mestine nuhudul ulama. Oh nek sing kurang penggawean ngoten. Dadi wong iku mesti mari debat. Misale kula qabul nikah kok muni alhamdulillah muni wiridan kok ora oleh. Dadi ribet kita ku wiridan kok gak oleh. Tapi kok ana sing kalam ajnabi kok diolehno ribet kan? Wis pokoke kena fikih niku ribet. Kiai kok diundang iku nasrul ilmi. Ribet. Entuk wae khilah niku. Dadi yang sakniki pun kados Abu Nawas sedanten. Ana udan dekne melayu. Abu Nawas udan rahmat kok melayu sangka rahmat. Lah timbang idak-idak rahmat. Kok nek mboten melayu malah idak-idak rahmat. Kula tak cerita. Terus riyen Nabi itu rembukan. Piye carane ngertekno wong nek iki wektu salat. Terus dijawab damel jaros semacam salatil jaros semacam kentong lah. Rak kaya wong Nasrani.
Terus damel trompet albuk rak koyok wong Yahudi. Terus nganggo geni rak koyok wong Majusi. Terus ada sahabat lari-lari cerita dia mimpi ketemu sekian orang yang diajari adzan. Kemudian jadilah adzan itu. Jadi adzan itu berangkat dari harame kentong, harame buk, trompet, harame api. Sehingga dari zahirnya hadis ini Mbah Hasyim berpikir kentong itu haram. Niku kula maos piyambak al-jasus antahrimin nagus. Tapi Ki Fakih Mas Kumambang niku seangkatan beliau sama-sama ngaji Mbah Mahfud. Dados kula yakin nak riyen Raden Asnawi itu seniornya Mbah Hasyim. Nanti kula hitung Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud Atur Musi umur 29 tahun. Jadi kalau orang menangi Syekh Nawawi itu tidak mungkin muridnya Syekh Mahfud, apalagi muridnya Mbah Hasyim. Berarti Raden Asnawi pasti asan numinhu, mesti lebih sepuh ketimbang Mbah Hasyim. Mulane barokah lebih sepuh NU Kudus iku ya rapati nurut NU Jombang mun gunane ngono. Terus niki ora pati nurut sebabe loro, ana sebabe sepuh alim, ana sebabe balelo. Dadi jelas. Terus niku wong ra nurut itu sebabe kalih. A'lamu minhu atau asannu minhu utawa ya wow. Akhirnya Ki Fakih niku dawuh kula nggih maca kitab karangane Ki Fakih jenenge Hazruus. Hazruus iku menggeleng-gelengkan kepala mergo kok ana fatwa haram. Nah itu ternyata Mbah Fakih oleh cara berpikir sederhana. Kentong ning Jawa iku gak mirip milike Nasrani. Ana banjir ya kentong, ana maling ya kentong. Jadi kentong iku ya biasa wae napa? Ora identik ambek panggilan ibadah agama tertentu. Mergo ana banjir ya kentong, ana maling ya terus ya ning pos kampling elek. Dadi pondok kula Mas Nadiem nganti saiki ya ana kentong, tapi elek. Satu-satunya ben gak mirip ya elek iku. Mergo sing ning tempat-tempat tertentu ibadah tertentu ora apik larang. Atau pondok kula ora elek. Lah barokah elek iku mboten mirip. Akhirnya cerita. Riyen Mbah Dimyati niku badhe diswani Mbah Hasyim. Mbah Dimyati adikipun Mbah Mahfud Pondok Termas. Karena yang mau rawuh Mbah Hasyim santrine kon ndelikno kentong, ndelikno bedhug. Wareng bedhug didelikno kabeh Mbah Hasyim rawuh, sak mazhab aku mergo masjide mboten enten bedhug, mboten kentong. Lha ana santri matur. Apa, Cung? Mpun bedhug mesti didelikno sedanten. Nah itu sudah ada Mbah Hasyim. Jadi Mbah Hasyim gak sida GR, jebule dibodoni maksudnya. Sawangane tok manut jebule akal-akalan apa? Tapi niki cerita gitu. Terus di NU atau di tradisi ulama. Sebenarnya tidak hanya tradisi NU, tradisi ulama. Perdebatan ilmiah itu enggak akan pernah selesai yang sifatnya sosial karena apa ya? Ma'rodan lil titaghayyur, sosial itu bisa rubah-rubah. Makanya terus Kiai Sahal nekuni usul fikih, kula piyambak nggih termasuk orang yang nekuni usul fikih, nekuni qawaidul fikih. Itu nanti kula nu sinau kitab namanya Mukhtasarul Muzani. Niku Imam Syafi'i nggih dikontrol oleh mazhab Al-Muzani. Padahal piyambak ini murid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i piyambak nak ngendikan yo ngeper. Dados setelah jadi Fathul Mu'in itu karena sudah satu jalur. Niki ngurmati Ki Mujib, kadung darani ngalim dadi menisan, kadung menisan. Ya wau, kados wae lho qabul nikah. Saiki misale nyeluk santri, cung rene cung, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dalem Pak Yai. Kowe nganggep santri ngono iku cah apik apa cah elek? Diarani cah apik muni daleme kok sik suwene. Diarani cah elek wong wiridan kok mbok arani elek. Dadi ngono iku semulane terus dibate ulama iki kalam ajnabi ta ora. Lah wong mukmin muni wiridan kok arani kalam ajnabi. Nah, tapi pertanyaane wong angkah tukang jawabe alhamdulillah. Terus piye? Ya ribet kan? Daripada ribet wis baleni. Wong ora mesti payu meneh wis baleni. Ben sae niki muridé Mbah Madun, muridé Mbah Makhrus nggih kondang nak guru-gurune kondang. Nek iso ngandel awake ya ngandel gurune kan modele sakniki. Mulane Mas Nadib gak ngandel awake ngandel mbae misalnya. Ya tok awake dhewe ra ngangkat ya angger kenalan wong putu Mbak Asnawi. Putu Mbah Soleh. Nak kula wis ra perlu ngono iku.
Mbah wis gowa diangkut ngalor gitu. Tapi mboten napa-napa wong gadahe mbah. Nak ning kajen mantu Mbah Nafek, putu Badullah adus. Ribet. Tapi ngoten niku sae, sawangane sombong jebule niate syukur ya ribet kan kita ndak roh. Atine wong mboten roh. Kariyen Abdul Hasan Asyadzili masyhur. Nak pakaian mewah, kendaraane mewah. Ditakoki jenengan ulama kok mewah ngono. Ben gak ngemis halus. Masyhur. Maksudnya nak sampean tawadhu, iya nak darani tawadhu, nak darani ora kelar muleh, nak urung disangoni. Ana kiai terlalu macake elek dolan Gus nanti, pikirane mesti iki kelar muleh ta ora. Terus usul fikih itu berkembangnya luas sekali, masyhur itu. Pertama Imam Syafi'i itu benci orang kiai lah yang berpenampilan kaya. Kalau bolak-balik cerita bareng sowan Imam Malik, beliau itu gayanya kaya raya. Setelah gitu iskale rong bar kan ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani nak ngitung duit, ngitung emas teng meja tamu. Tambah iskal iki kiai ku kedonyan. Masyhur itu sudah ngendikan. Ajib ta min hada, kamu kagum ini aneh. Nggih jenengan wong alim kok seneng donya. Ya wis donya ben dienggo wong fasik, ben dienggo demenan, ben dienggo upyuk, dienggo mboten jenengan mawon sing saleh sing sugih mawon. Berarti wong alim oleh sugih. Nggih. Semenjak iku rubah Imam Syafi'i cara berpikir. Orang men melarat sing dikampanyakno. Tapi terus kebablas kampanye al-Islam ya lu ala yolale. Sampai jare Imam Syafi'i wong kelar tuku Alphard kok numpak keri tuwa haram. Cara Imam Syafi'i ini. Iso gawe omah gedung kok gedhek haram. Terus ndi lah gara-gara korban fatwane Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Jadi ilmu itu ngalami perubahan. Tapi itu pun ya akhirnya diolah lagi oleh Imam Ahmad. Wong nambahi donya akeh, ku nambahi hisab. Wong nambahi hisab kok cerdas ya goblok. Nah, tapi wong iku nek ra di donya posisine ku nampa ora ngekeki. Wong nampa mbek ngekeki dhuwur ndi? Dhuwur sing ngekeki. Akhire wis Ashabus Syafi'i meneng mbah di sing bener. Itu ilmu sosial. Ilmu sosial itu batasannya enggak pernah jelas. Sehingga fikih itu enggak khilaf enggak bisa. Di ranah sosialnya, saya ulang lagi di ranah sosialnya. Makanya tadi intubdu sedaqat fan imahi. Misalnya orang ono sedekah sing rodok-rodok riyak ngono iku terus ngapi iktidak iku sapa? Sing ngapi anut iku sapa? Misale kuwabe wong medhit bersembunyi nak amale iku ikhfa. Kowe ta ora tau sedekah. Oh, ora ono wong roh. Tutup negara iki. Mergo kabeh iku ngeklaim ibadah iku ikhfa. Tapi misalnya kabeh riyak ya ribet. Akhirnya Quran setengah-tengah intubtu sedaqat fa ni'mahi wa intukhuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ngaku alim nggih ngoten kula bolak-balik tak omong yo. Wong nek ana wong ngaku alim jare sombong. Padahal dokter spesialis dokter gigi gak sombong. Spesialis jantung gak sombong. Padahal tanpa ditulis kan ndak tahu. Mulane kalau ini pondok ra ono takok fikih ku apa? Perkarane men lunga ya omahe gak ono tulisane. Sakjane tulis ya ahli fikih medium. Itu tulis ya. Ahli takrib medium. Anda iskal fikih hubungi kami. Jadi jelas ini orang mau cari dokter kandungan gampang. Bahkan cari bar gampang, cari ini klub gampang. Ini cari ahli fikih susah karena enggak ditulis. Jadi mulai seneng kalau bebas nanti macak ngeten niku seneng. Jadi ini maklumat bahwa ini mufti alumni Al-Azhar. Kedah harus diumumkan. Abdul Hasan Asy-Sadzili itu nate fatwa ketika ditanya bagaimana hukumnya amalu sirri, amal rahasia. Kata Abdul Hasan Asy-Sadzili, gak saiki wayahe iklan afdalu minas sirri. Ngamal terkenal itu luwih apik timbang sirri. Fa innahum a'lanu bi ma'asihim fa'alinu bi taatikum. Mereka sudah memaklumatkan kalau maksiat. Dhisik wong ape zina iku isin, ning tempat nakal iku isin. Maksiate dhisik yo sirri, sehingga ibadahnya kudu sirri. Saiki maksiate alaniyah, taate sirriyah. Yo akhire donya sawangane bek maksiat. Lho kula ndek kanca musyawarah muin nganti saiki dadi kiai kula ku mangkel nganti saiki. Nganti seriye niku anggere bar musyawarah kula debat mek Gus Sofur. Aku sakjane iso tapi nggo jaga tawaduk ben Gus Sofur sing ngendikan. Ben Gus Bae sing nganti saiki dadi kiai. Nak iskal hukum nispun kula Mas. Gus sakjane kula nggih saged nggih jaga tawaduk tanglet jenengan. Nganti saiki cok kurang ajar iki. Gus ajane kula niku saged nggih jaga tawaduk tanglet
jenengan. Ribet. Artinya masalah sosial itu nggak ada batasannya. Makanya Abdul Hasan Asyadzili merubah fatwa. Coba kalau semua alumni pondok mengumumkan ahli Quran, saya hafid 2 juz. Nah sekedar setoran juz amma bisa. Orang itu bisa konsultasi. Saya ngaji takrib, khatam 2 kali, jeblong, ditulis saja. Sehingga nanti orang itu tahu. Nah aku ya tulis Fathul Wahab misalnya, itu tulis. Orang niat sombong, niat supaya mempermudah yang ingin mengambil manfaat. Kula nu nate pas bojo kula hamil kula jek merantau ning Jogja. Wong ngerem mlaku-mlaku mesti golek tulisan bidan. Saya ngomong ning santri saya minimal nyari 5. Di sitok tutup sitok ono lah. Dan itu nyata ketika pas sampai lahir sudah cari bidan ini enggak ada. Ini kan alamat sudah tertulis. Terdata. Lho misalnya tayu ngono kan enak. Fakir untuk melenceng takok Mas Nadib misalnya. Sing rodok lurus takok abahe. Setengah lurus, setengah melenceng takok Mase kan ada kan ukuran. Lah ini enggak ada yang nulis. Gayane ikhfa kabeh, mbok kaya tawadhu. Padahal yo kadang ora iso tenan. Jadi cobalah dipikir bahwa wong pangeran mawon ngendikan kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an a'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rufuni. Aku dadi pangeran tanpa makhluk ya wis pangeran. Tapi sawangane kok ora ono sing kenal. Akhirnya Allah gawe makhluk liya'rifuni supaya mereka tahu nek aku iku pangeran. Makanya sering dimulai iklamu. Lho kula niku seneng terkenal alim seneng ora krana niat sombong. Sing seneng ben niru alim, sing seneng ben hasud, ben kakuati ape mutolak kaya aku. Tapi orang niat sombong ndak. Dulu Imam Nawawi ketika digugat nyarai kitab tambah rontok salah sidik-sidik. Imam Nawawi nggih menuso, dia itu dapat nuskhatin sakimah. Iku ya ditegur. Lu ngamuk tenan. Atuna ziunani wa qad talatu arba'amiati marrah. Kowe kok bantah aku piye? Tak waca ping 400. Kitab iki wis tak waca ping. Bareng dielingno jebule nuskhah yang beliau pegang itu nuskhatin sakimah. Nuskhah iku rada error. Nggih sinau meneh. Mulane kathah wa fi nuskhatin niku gerupet riyen ku perdebatan iki biasa mergo wau. Mereka kadung a'lanu bima'asihi, mereka kadung mempertontonkan maksiat mereka. Maka fa'alinu bito'atikum, kamu kalau to'at harus dipertontonkan karena itu satu-satunya cara zuhuru to'at alal ma'asi. Padahal agama ini diantara targetnya yuzrohu alad dini harus zuhur, harus muncul. Makanya wong ngetokno alime ku yo ana pembenarane idza zuharatil bida'u wal fitanu, sebagian riwayat ditambahi wasubba ashabi. Iku fal yuzhiril alimu ilmahu. Orang alim harus memperlihatkan kalau dia seorang alim. Yang tidak fa'id wa illa fa'alil anatuwa. Jadi sing ora ngetokno ngalime malah kena. Coba. Karena tadi wong ape ngaji iku Dik. Ngaji mbek sapa ndekne ora ngaku ngalim. Kalau semua orang gitu terus wong ape ngaji mbek sapa? Sampeyan bisa sekarang sisa ngaji madzhab. Kula nate sinau madzhab, gadah majmuk, gadah sarai. Yo nate kula sinaoni tenan. Tapi ra keduren nek sampeyan ngaji madzhab kata iki misale lho. Yo tak sinaoni tenan nak debate ulama kita pelajari tenan. Kula bolak-balik cerita. Ulama nak debat itu nak kenemenen kadang nganti kok cah cilik. Perkarane logika yang dibangun itu sudah logika sosial. Misalnya ngeten nggih, contoh paling masyhur. Nggih saya ulang lagi contoh paling masyhur. Dulu itu enggak kebayang ada nyolati mayit jenazah di belakang. Ning dinggon salat mayit jenazahnya kok ngarep. Tapi ono ulama sing usil. Innal janazata laisat bimanzilatil imam. Jenazah ora imam kok wajib kok ngarep alasane opo? Ya cangkem elek tapi mikir kan akhirnya iya. Ora imam kok wajib kok ngarep. Ya tapi umumnya wis ngono, paling bener kan alasane umumnya wis ngono. Tapi dibanten lha salat ghaib. Oleh gak wong tayu nyolati wong mati wong Surabaya? Iku ngarepe ta gurine? Ngarepe apa gurine? Gurine kan? Wong tayu nyolati ghaib wong ngarepe apa gurine? Gurine. Tapi misalnya sampean saiki salat jenazah, mayite hadirah. Mbok dakok guri ke nyolati ning kene, tutup gak ke dadi kiai? Tutup. Tapi barokah fikih iku masuk ora cocok. Aku lah ora menyarankan sampean cocok kula.
Arab Saudi ketika badhe peristiwa dulu penembakan itu, jenazah saat ini tetap di kamar mayit, mboten dibawa ke dekat Ka'bah karena dulu masyhur itu. Pura-pura jenazah ternyata apa? Penembakan dulu itu. Jadi fikih kowe cocok ra cocok, ilmu itu harus kamu dengar. Kula lah ya ora cocok, misalnya kula teng omah kula nggih, teng kampung kula nak salat jenazah kok ngarep. Tapi misalnya suatu saat ana kejadian kudu nggo guri, kowe ya ora usah iskal, berarti ngajimu ra hatam. Tapi yo paling banter ya mau komentar gak umum. Ya sudah begitu. Karena fikih ini apa ya? Fikih sing pun boten usul lah, boten pokok-pokok niku. Perdebatannya itu pasti seperti itu. Seorang lagi perdebatannya pasti seperti itu. Kalau ngaji mahali, ngaji muhadzab, kalau riyen ngaji Mbah Jamul Jawame. Niku riyen murid-murid yo do ngaku alim mbek gurune ditakoki kenapa kok ngaku alim. Saake guru, kalau terkenal alim ya seneng, saake Mbah Mun. Orang muridnya Mbah Mun suwi kok goblok ngono ya saake Mbah Mun. Dadi ngaku goblok ku tawadhu, tapi kan ya saake gurumu. Mulane jare Mbah Mun, muridku goblok ku sing goblok aku ta gurune. Mergo yo isen de murid goblok ku yo. Masuke niat tawadhu ku saake gurumu kan. Jadi kula suwun sakniki pun wayahe berubah cara pandang kados Abdul Hasan Asyadzili. A'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Kamu harus memperlihatkan taat kamu karena mereka sudah memperlihatkan kemaksiatan mereka. Ini hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau maca banyak hadis, banyak sarahnya. Semua dosa umatku itu diampuni kecuali yang memperlihatkan. Dan termasuk yang salah kata Nabi orang yang malamnya maksiat dan waqat batayasturuhu rabbu sama Allah ditutupi tapi dia pagi-pagi cerita Amiltul barihah kada wa kada. Tadi malam saya melakukan maksiat ini. Padahal cerita maksiat itu dia jujur karena memang maksiat betul. Raine ya potongan maksiat tenan. Tapi misalnya ini contoh maksiat yang ringan-ringan loh. Misalnya kowe dhisik mondok sekolah ra munggah muhafadzah mardud. Terus cerita anak putumu. Ya anak putumu kan rapal dhisik bapak ya ora. Misalnya kowe jujur, aku dhisik tak setor Quran cuma tolong juz meluntar-meluntir. Suwe-suwe bosen terus boyong. Anak mengenangiku. Lah kok untuk mak pacaran iku dhisik jong anak Pak ya ribet kan. Jadi kowe kudu pura-pura soleh. Wah. Jong nak mondok sing sregep. Quranem kudu lanyah. Lah bapak dhisik yo lanyah niati we layakul hu maksude. Niati we lanyah napa? Lah riyen bapak ambek ibu pacaran ora pacaran. Yo mau kenal kan maksudnya kenal iku kenal sing suwi jenenge pacaran. Dadi sing penting Jawi Imam Ghazali fa inna wa ta'ala yakrahu zuhural ma'asi. Karena Allah tuh gak suka maksiat itu muncul. Dengan kamu cerita maka maksiat ini muncul ke anak kamu, ke cucu kamu, ke komunitas kamu. Dan itu menjadi syariat massal kan. Orang berani maksiat nggo bapakku ya maksiat, bapakku ya pacaran, bapakku ya goblok, mbahku ya goblok. Malah ning aku goblok ku haram pun ngandel kula. Senajan to iku nyata. Mergo maksudnya anakmu itu terus. Pak kowe dhisik sekolah piye, Pak? Pinter, Jong. Pasti pinter ya ngerti nak sekolah ngetan ya mlaku ngetan. Nak kelas 3 ya ora mlebu kelas 5. Lah anakmu bayangno pinter iso maca muin ya alhamdulillah akhirnya anakmu sregep. Mergo maknani pinter iso maca muin padahal maksudnya pinter ya kelas 3 ya munggah mlebu kelas 3 ora mlebu kelas. Tapi nak kowe jujur, Pak kowe dhisik pinter goblok jong aku dhisik. Akhirnya anakmu sewantai goblok ya ora apa-apa bapak ya wis goblok. Jadi ora usah ngono, ora usah tawaduk sing senaif itu. Makanya semua umatku dimaafkan kecuali sing ngaku salah. Ya mergo wau, jujur ini akan memunculkan zuhurul ma'asi. Fa ini kula lihat teng Ihya. Fa inna wa ta'ala yakrahu zuhurul ma'asi. Karena Allah itu enggak suka munculnya napa maksiat. Semua anak punya legitimasi pacaran gara-gara bapaknya pacaran, punya legitimasi goblok mergo bapaknya yo cerita anak goblok. Wis gobloke nyata ijek diceritakno. Kowe kon dadi mutawatir. Wong kowe ra crita wae anak wis yakin. malah cerita. Dan ketika kita baca kitab-kitab tasawuf, Allah itu Ghafur, Allahu Rahman, Allah itu Rahim. Fa inna wa ta'ala yuzhiru manaqibar rajul wa yasturu masalibah. Karena Allah punya sunnah kelebihan seseorang itu dimunculkan, wayas turu ma'ayibah dan kekurangannya itu ditutupin.
Sanggep ae kayak ngaku pinter iku bagian saka ngakoni Allah Rahman Rahim. Delala wong nang kowe alumni kajen. Ora usah diterusno tau ra munggah, tau ngene-ngene delala semua iki alumni kajen, alumni sarang. Iki putu Mbak Asnawi. Ora ana sing crita putu Mbak Asnawi tapi ora padha blas ora usah diterusno ngono delala wong ya semua. Wis ngono. Anggap ae ngelem pangeran. Maksudnya kula kabeh ku anggap ae ngelem pangeran. Mboten iki kula mboten guyon tapi tenanan. Kula mboten saged bayangno kalau semua orang jujur menceritakan kekurangannya. Akhirnya kaya-kaya Allah ku ngekeki donya ku mau penuh kekurangan. Akhirnya wong syukur mek pangeran iku kurang. Bahkan cara Imam Shafi'i nak ngendikan ya. Hudal lil muttaqin termasuk walau usotal mukminin senajan tau mukmin paling maksiat. Ketika ditanya, "Kenapa begitu?" Wong sing takwa. Takwa itu marotib, ada beberapa kelas. Terus dari Imam Shafi'i Fainal mu'min al-asiyah tak waca sing detail ya. Mergo mangkus gitu dadi jare nak nasab wasani mangkusun wa nasbuhu zuhar. Fainal mu'mina al-asiyah itu yattaqi akbahal ma'asi, yaiku syirik. Wong mukmin sing paling maksiat itu yajtanibu akbahal ma'nhiyat atau akbahal ma'asi, yaiku kufur. Wa ya'malu a'dzamal ma'murat, yaiku iman. Sampeyan saiki tak takoki. A'dzamul ma'murat itu apa? Iman. A'zamul manhiyat kufur atau kafir. Berarti wong mukmin paling fasik lah ini telah sukses melakukan a'zamal ma'murat yaitu iman dan meninggalkan a'zamal mungkarat yaitu kufur. Ya wis anggap ae minal mutakin. Ora kowe saleh nyarane daran mutakin sing yastanibu jami'al ma'asi. Wa yaf'alu jami'al ma'murat. Lho iku nabi ku dul-dul. Iku gak mutakin iku apa? Nabi aneh-aneh. Mboten iki. Mau cerita sing santai-santai mawon, mungsan makome sampean diwalekno ya angel niki. Kok critane kok. Semuanya nganggo madzhab Abdul Hasan apa? Asyadili. Mergi mun ruwet donyane mun ruwet. Terus kula gadah sakniki kula gadah naskah kathah termasuk naskahipun Mbah Soleh. Kula niku wingi dikirimi naskah kalian Duriya Ki Amir Pekalongan niku sak kerdus. Mulai tulisane Mbah Mahfud sing napa sing dicetak maupun khatiyah kula gadah kuwata. Dan rata-rata mereka itu nikmati ilmu. Kula nate maca kitab Ithaf. Kitab Ithaf niku ditulis alasane ngarang nganti 14 juz lucu. Aku ngarang iku ya rodok piye wong ulama ya wis ngarang. Tujuane iku mau nglalekno maksiat. Jadi taladzud bitaat mek nglalekno napa maksiat. Mergo ngarang iku asik. Kaya kula nu kan nganti sakniki sering sinau iki tersiksa. Iki macane apa? Padahal ora ono sing gaji. Lafat iki macam. Ngono nak iso ya seneng. Padahal ora ono untunge, tapi paling enggak kan saat itu tarkul maasi. Napa tarkul maasi? Kula bolak-balik matur, kenapa kiai-kiai sering guyon, Mbah Nafek kajian ge sering guyon. Kowe aja delok guyon ku malah bodalili min husni islam mar'i tarkuhu malayani. Kiai guyon suwengi artinya sewengi iku gak maksiat. Mbok sekali-kali nek santri guyon, mangan terong guyon, anggap bae tarokal ma'asiyah kullaha hadhihi lailah. Aja mbok delok santri begane mangan bar mangan turu. Iku berarti ra iso ngaji usul fikih. Nek santrimu bar mangan ngorok terus turu, hadza tarokal ma'asiyah. Keren gak? Keren. Dong ya. Senengane suudon. Mondok turah-turu. Timbang turah-turu ning omahe. Kon ngaji usul fikih kiye ini. Ning usul fikih itu jelas. Ketika ada hukum mubah itu digugat banyak ulama juga. Mergo ismamin mubahin ila wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Falyazamu minas sukun tarkul qatli wa minas sukut tarkul qadab. Wong nglakoni mubah iku mesti ninggal maksiat. Padahal ninggal maksiat ku wajib, berarti fi'lul mubah wajib. Wis anggap ae nek ana wong turu berarti aja muni hadza tarokal aurat, tapi hadza tarokal ma'asiyah. Paham ya? Tapi kok nek wae blojo kok turu hadza tarokal wajibat. Iku sing mari perkara iku. Tapi barokahnya usul fikih itu, kalau nanti nggih ngelepas jenazah wong awam, pegawaiannya ya delok TV jenenge wong awam. Niku kula puji sampai bojone nangis. Niki tiyang sae. Sak roh kula iku anggere bengi delok sinetron Angling Darmo. Badhe ngoten nggih teng omah terus sak roh kula nggih sering tukaran mbek bojone ini tiyang sae. Mergo delok Angling Darmo berarti gak mau oleh niklab, gak boleh nggon maksiat.
Tukaran mbek bojone berarti terol karisir wis ngerti nek tukaran mbek tangga rapi as tukaran mbek bojo wae. Dadi anggap itu kearifan. Napa? Bojone malah Gus barang elek kok barani apik lho apik tenan. Bojo kula nak nang omah delok TV turu, delok TV turu. Lah misale ning dalan-dalan ke malah piye? Ya wis makome ora wali wis ngono iku apik. Jadi Imam Sawi itu cara pandang seperti itu. Muttaqin itu wong sing wedi. Berarti wong wedi iku piye? Wong maksiat telah wong mukmin iku wis berhasil ngeduwi akbahal maasi, yaiku kufur. Wis nglakoni azomat taat utawa azomal makmurat ngene iku iman. Terus mulane ngaji ku sing khatam ben ngerti. Dadi wong turu ya bener elek wong kok turu, tapi ya anggap ae ninggal napa? Maksiat. Itu didokumentasi oleh pakar-pakar usul fikih. Ini wa izma min mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim. Ndak ada mubah kecuali ketika Anda lakukan, saat itu berarti Anda ninggal maksiat. Wis makome ngono. Nggih makome kita iku ora usah memaksakan. Itu hebat Imam Ghazali. Beliau punya bab mizahun Nabi, guyon-guyonane Kanjeng Nabi. Ketika Nabi rileks, Nabi nggih sering teng masjid terus sahabat guyu-guyu takoki, "Kena apa guyu?" Nak khudu fi amril jahiliyah. Kita mengenang zaman apa? Jahiliyah. Nak gejul-gejulkan, iku lho anak sing tau mbok senengi kowe. Lha iki antara gejul-gejulkan mek kanca-kancane. Terus fayat hak mimanat hak. Nabi akhirnya nggih melok gujeng. Iku aja mbok arani sahabat kok guyon terus wiridane kapan, terus melok tarekah kapan. Iku sadiliyah ta anak sabadiyah. Ya wis ora usah ngono. Kok iku delok iku kabeh tarokul maksiat. Terus kula suwun ngaji ku penting karena keluarga sini masyhur ma'ruf bil ilm. Mane kula niku sering rembukan mbek Mas Nadif pondok-pondok teng Kudus. Niku kan riyen buyut kula nu tesih lahir teng Kudus. Mbah Salim misanan kalian mbah kula nggih teng Pondok Damaran niku. Riyen niku Raden Asnawi nggih nate manggen mriku, Mbak Arwani, terus Kiai Fauzan nabaipun Mbah Pak niku teng mriku beberapa catatan Mbah Hasim Nasan Khotian niku kathah tulisane Mbah Hasim Asari. Ketika surat-suratan mbek buyut kula. Lani Endo Kudus itu sepuh ngantos sakniki wonten slip bayar nak ana muktamar Mas 10 sen tulisane. Zaman tesih niku mulane Pak Said Akil nggih nate rawuh teng mriku ndelok. Dadi riyen NU riyen ku identik baran kak bahwa muntazimun. Jenenge mutiara kamu rangkai ya apik tapi wale sayang kusu qadron ghairu muntazimi. Ketika tidak beraturan jenenge mutiara ya tetap mutiara, tidak ngurangi kualitas mutiara. Mulane kiai-kiai iku ya sapike koyo kula Mas Nadif ngeten iki. Kula sering diskusi mbek rektor, mbek doktor, mbek profesor. Pak Bah, saya enggak suka adat NU itu enggak disiplin, enggak tertib. Suripe ra jelas. Terus tak jawab gini. Andaikan sistem kiai itu kayak kampus ribet, misalnya orang mau belajar haid menstruasi harus daftar dulu. Nanti tahu penjelasan haid nunggu setelah semester berapa. Fahame yang ngenteni pas mata pelajaran itu. Lah terus salate kok kapan? Tapi baru kiai-kiai ra jelas, ketemu ning pasar takok, ketemu ning dalan takok. Jelas endi? Jelas kiai, Bapak. Jadi umat Nabi sing jelas ya apik, sing ra jelas ya apik. Lho coba misalnya sistem kurikulum manut kampus kabeh terus ana wong ape salat rong paham carane salat, takoke ngenteni jam buka pendidikan. Ya ribet kan? Lho kula bolak-balik cerita, kula nuteng pasar ketemu tiang. Gus badhe sowan apa badhe tanglet ngeten ning kene saiki ya. Akhirnya takok tak jawab saat itu juga. Kesannya kan tidak sopan, wong takok kiai kok pas ning pasar. Mulane Imam Bukhari ku rapati cocok mbek Imam Malik di bab ini. Imam Malik tuh kalau ada orang tanya teng dalem, beliau mandi dulu, terus lagi oleh takok. Niku kanggo jenengan pas nih. Kok rodok-rodok golek-golek jawaban bareng. Nah Imam Malik bukan karena itu, memang ingin menghormati ilmu, ingin menghormati. Tapi Imam Bukhari punya judul gini, kalau masih ingat, Babul Fatya Fit Thoriq, bab fatwa yang tengah dalan. Babul Fatya Fit Thoriq, bab fatwa di tengah napa? Jalan. Niku Nabi nate jalan-jalan, kalian imro'atun min khos'am. Nggih, imro'atun napa? Niku Nabi badhe haji, jelas teng perjalanan. Niku imro'atun min khos'am tangklet, ya Rasulullah,
Inna faridatahu ala ibadihi atrokat abi syekhon kabir. Wis darane apal kitab dadi kula bahasa Arab iki. Sayang ya Rasulullah ketika ada aturan wajib haji bapak kula pun kadung tuwek. La yasbutu ala rohila mboten saged numpak kendaraan. Afa ahuju anhu apa saya boleh haji? Menghajikan Mas. Terus jawab Rasulullah kalau bapakmu diutang kowe sing nyaur terbayarkan enggak? Ya terbayar ya. Kula nu mboten sombong. Sering telepon saking pundi. Gus ngapunten Gus. Ya sing kok sik aku lagi sibuk. Sing takok mun teng omah Gus. Kula niku kiai. Mesti dekne mlebu kamar apa nelpon kula. Sing takok wis ning ruang tamu. Isin Gus nek ketok goblok kula niku kiai. Akhirnya kula jawab, "Pun Gus tiyang pun mulai." Ini wonten salam tempel tak pek Gus lho. Dadi kula niku kadung barokah lah urip. Dadi kula niku nyafaati tiyang kathah. Jadi kalau cerita, terus ilmu sosial itu gak ada batasannya. Mulane teng Uzbek kalau sering diceritani, nak bar salat itu ya ana sing mlayu, ana sing tengok-tengok. Sing tengok-tengok nggih monggo wiridan, sing mlayu giling-gilingan jan wiridan ora wajib nggih monggo mawon. Kados teng pondok sarang nggih ngoten. Gerbah mun bar salam wis separuh bubar, separuh wiridan. Teng Lirboyo nggih ngoten. Umume pondok-pondok nggih ngoten. Mergo nak tengok-tengok kabeh wong sunat kok koyok wajib. Bubar kabeh, santri jak wiridan kok gak gelem. Yes, pokoknya yes ngono iku dari kiai ini ya hati gede. Kiai ini ya hati gede ora tersinggung. Santri jak wiridan kok melayu. Santriku pinter wis ngerti ra wajib. Bubar. Lho nggih sampean delok teng Sulam Taufik, termasuk kriminal besar apa? Ijabu malam wajib, majibna barang sing ora wajib. Terus Mboten maksud kula niku ben kabeh iku saleh ngoten sing wiridan nggih saleh. Sing boten wiridan langsung mlayu nggih saleh. Dadi ora usah dituduh sing ora wiridan niku mboten usah ngoten. Islam itu luas. Mane niki terakhir kula cerita riyen Nabi pas ngaji wonten pemuda sing beto cangkul ngliwati Nabi. Terus kata sahabat-sahabat celaka betul pemuda itu ada Nabi ngaji ndak ikut. Terus jawab Nabi napa? Kalau dia kerja nyari nafkah untuk keluarganya itu juga ajaranku. Jadi Nabi legowo, ora kok ajarane Nabi kabeh wong ngaji ya ndak, sing golek nafkah juga ngaji, iku ajaranku. Aja bae sampean seneng Kanjeng Nabi terus sing ora teko ning maulid ora seneng Nabi. Mungkin lagi nyusui anaknya, mungkin lagi ngrumat mbahnya, iku kabeh ya ajarane Kanjeng Nabi. Sampean harus legowo. Aja bae kiai ora ngaji berarti ora seneng kiai. Ya ora usah ngono, ajarane kiai ngrumat mboke. Lah saiki lagi ngrumat mboke, salahe wae ngrumat mbok jak ngaji. Mbok yo kiai ku evaluasi cuma mentang-mentang. Maksudnya sing biasa, maksudnya baca dengan ranah ilmu. Saya ulang lagi baca dengan ranah napa? Ilmu kayak Mbah Hasyim. Beliau itu ngaramkan kentong, tapi ya hormat sama yang pakai kentong. Akhirnya karangan kula gadah dua-duanya itu. Napa jeneng Al-Jasus Antahrimin napa Nakus sama Hazur Ru'us. Itu dulu ya dua beliau itu kalau ketemu ya gejol-gejolokan. Misalnya sama tak kita bedai, cara kula dadi Mbah Hasyim. Kula sakjane secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Kula secara pribadi setuju Mbah Hasyim. Setuju kula ngeten. Kamu mau kalimah adzan terganti kentong. Adzan itu kalimah thayyibah diganti kentong sing kaya pos kamplik. Kowe gelem kalimah thayyibah penggantinya iku kentong. Nah delok ngono ya bener Mbah Hasyim. Tapi nek diwalik mboten pengganti. Jadi peringatan api ono adzan ben fokus ngrungokno. Niku mboten pengganti niku mukadimah. Ribet kan? Napa? Ribet. Mane kula bolak-balik matur, logik sampean nak ingin alim ngeten nggih, maca Khilyatul Auliya niku debate wali mbek wali. Niku ya lucu-lucu. Ana wali kepen ketemu kancane padha waline, Sufyan Atsori ben. Aku kangen mbek kowe wali kok wis ketemu. Bareng ketemu nangis padha nangis. Lho kowe kok nangis kenapa? Gara-gara kamu ketemu kowe aku atazayyanu liliqaik. Aku akhirnya tazayyun lil khalqi, ketemu kowe kan kudu ketok alim, ketok bener. Akhirnya aku tazayyun lil khalqi. Sing biasane eling pangeran saiki pencitraan, padha nangise kesemper. Ora ketemu, wong kok ora seneng ketemu wong alim. Tapi kok ketemu wong kok seneng makhluk. Ribet kan? Lah kira wali ora ora rasane, maksudnya niku. Ruwet kan? Saiki ya wis ruwet. Kula bolak-balik matur dhisik sahabat ya ana sing saking senenge Nabi sering sowan. Ya ana saking senenge gak wani sowan.
Ke sowan iku ganggu. Wong Nabi itu privasi. Tapi seneng kok ora tahu. Sowan, seneng kok ganggu. Ya milih ndi. Ayo milih ndi. Seneng kok ora tahu sowan yo keliru. Seneng kok ganggu. Milih ndi. Nah, kalau bolak-balik cerita tentang Khilya itu akeh cerita. Ono wali itu soft awal itu dadi wali. Kesaingan sing soft guri dadi wali. Ya rada mangkel sing wali kok soft awal itu. Kowe kok iso wali, kok guri. Aku ora pantes, aku wae kok nggo ngarep. Dadi kok guri krana tawaduke ora krana ngawur kok kowe iku gandene saking tawaduke. Oh, sawangane kok sok-sokan wani sowan pangeran kok ngarep. Dadi didorong oleh tawaduknya beliau milih soft guri. Lah kowe nak pertanyaannya dibalik, wong bronto pangeran kok guri, jen bronto ya wani kok Arab. Nak dibalik ngono ya bener sing Arab. Tapi nak dibalik, oh kok ya wis kenal banget ta kok wani ribet kan. Ya wis nek ribet ngono iku ya wis fal istifta ala qalbi istafti qalbak taqo atimu dhewe konsensus publik itu enggak berlaku. Apa konsensus publik itu tidak berlaku. Lho kula nu gak ada pondok, kula nu makmum mulai nyai nganti sakniki. Karena rata-rata kiai wis dadi imam. Berhubung rata-rata kiai dadi imam, kula dadi makmum. Andai kan semua kiai jadi makmum saya jadi imam. Goeling-ilingan hadis ora mok ya umul qaum aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum fa in kanu fil fiqhi sawa fa aksanuhum sampai sak teruse. Tapi ya ana hadis solfu qalfa kulli barin wa fajirin. Lah nek misale kabeh nglakoni golek imam ideal, terus anggere ape salat tak nyelek sisik. Misale kula mbek Gus Nadib, tuwa ndi? Pernah tuwa Gus Nadib. Muhafadhoe akeh ndi? Wah ya ribet kan? Terakhir ukurane wa imamau qaumin wa hum lahu radun. Sing imami sing paling disenengi publik, ayo polling sik. Oh. Dadi dites sik, afqahuhum. Tahu ngaji apa Gus? Takrib. Aku Wahab. Terus ndekne gak trimo, aku muhajab. Wah, aku majmuk misalnya. Wah, aku ning Al-Azhar. Ya ribet kan. Bariku adu nasab. Bar adu nasab adu terakhir iku ukurane iku wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Konsensus. Polling. Ayo ya ribet. Lah bojone paling ayu di barang. Yo akhire kabeh kiai wis nganggo sallu khalfa mangqala la ilaha illallah sallu khalfa kulli barrin wazirin. Ya sudah akhirnya kiai-kiai beberapa kiai yang mencontohi. Banyak ulama di Mekah ya senengannya jadi makmum. Riyen bapak kula nggih sering jadi makmum. Mbah Mun sepuh-sepuh nggih sering jadi makmum. Itu menjaga konstitusi fikih. Monggo lah kalau imam terbaik ya sadone lah imam itu terbaik. Tapi kalau semuanya begini pasti akan dikira itu syarat sah. Harus ada model tandingan yaitu yang terbaik jadi makmum. Paham ya? Andai kan semuanya riyen Jabir nggih ngoten. Jabir bin Abdullah nate teng masjid, sampean delok tengene bab salat. Ngangge pakaian kados Mas Nazif ngene. Bareng tok masjid dicoplok. Dicoplok ditemplekno candelan masjid. Terus salat mok sarongan tok akidan torofahu ala atiki. Jadi sarong sitok terus dicancangno teng pundi? Gulune. Beliau dikomentari Pak Tabiin, ini sahabat Rasulullah salat kok model seperti ini. Terus jawab Jabir liyaroni ahmak misluk. Ben wong roh nak syarat saya salat ora kudu seideal ini. Lho andai kan ndak ada Jabir, maka akan dikira seperti itu syarat sah. Lha iku jenenge jaga konstitusi ilmu. Kula nu cara rawuh di Mas Nadib kadang-kadang kepen ra kunut. Ben ngerti nak mazhab liya iku ya ora kunut, Abu Hanifah ora tau kunut. Tapi kok darani ora NU, ya ribet kan. Surya orang kunut. Tapi kula nu nak sering makmum tiyang sing mboten kunut nggih tak jarak pancen. Kula nak ndelok wong ra kunut mboten kula darani Muhammadiyah, mazhab Hanafi. Nak sing kunut mazhab Syafi'i. Jadi orang itu harus ada menjaga konstitusi nopo ilmu. Nah gak habis gitu. Ya kula bolak-balik nyontokno, kabeh sahabat itu tofu musyatan, kabeh tawaf iku mlaku. Nabi malah tofaro kiban. Andai kan Nabi ikut masyian, maka melaku darani syarat saya tawaf. Baru kaya Nabi rokiban, wong ngerti syarat saya tawaf ra kudu mlaku oleh rokiban. Akhirnya sing sepuh-sepuh iso nganggo kursi roda dan sebagainya. Itu jenenge penjaga konstitusi ilmu. Dan itu dibutuhkan baca banyak. Dan itu harus ditulis. Ahli konsultasi ilmu.
Oh, iki ora apa-apa wis. Nak kula ora usah nulis wis terkenal Mas Rantoro. Maksudnya ini mboten niat sombong cerita. Wong Quran kabeh ilmu ketahuilah. Eling-eling ya terus niki terakhir apalo hadis niku kuntu kanzan makhfiyan fa aradtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa liya'rifuni. Dadi aku ora usah gawe makhluk ya pangeran dawuh Allah Taala. Tapi aku pangeran kok ora ono sing kenal aku. Pangeran terus gawe makhluk supaya kenal. Sampeyan delok teng tafsir Munir beberapa tafsir ning gone tafsire wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun illa liya'rifun. Mergo sing darani ibadah nyembah Allah iso nyembah nak ngerti. Mosok ke nyembah Allah terus gak ngerti Allah iku sapa kan ya lucu. Jadi awalul ibadah al ma'rifah. Mulane kitab ahli sunnah tedarani awalul wajibin alal insani ma'rifatullah. Mergo wong ora iso nyembah Allah tanpa didhawuhi ma'rifah. Terus ana sing rada kurang penggawean muni ma'rifah iku dimulai nazar, akhirnya muni nazar. Tapi jare sitok nazar tok iku urung iso darani awalul wajibat. Sing mulai awal iku ma'rifat. Ya sesak uni-unimu lah pokoke ngono. Pokoke iku ngono. Ya dados wau dawuh Mas Nadib jarene sedekah riya wis kula riya sing kula dukung pancen ben wong doroh kabeh nek Mas Nadib masa sawangane ngene ya peduli yatim piatu. Tanpa dimaklumatkan wong ya ora roh. Lah nek ora roh ora dinut. Dados tengene muin kan jelas. Jika kamu selamat dari riya sebaiknya ibadah dipertontonkan supaya jadi panutan. Sama delok teng hadis-hadis Nabi nak mulang salat, ya Rasulullah kula warai salat ning kene 3 dina makmum aku. Bareng makmum bareng pundi salat sing bener? Ya pokoke sallu kama raaitumuni usolli. Ya wis salat. Semua wingi delok aku piye ngoten. Ya iku salate sing. Dadi sakjane sampe nak sampean salat delok aku nak Mas Nadi ya ribet kan? Salate kukur-kukur delok HP ayo ribet ya. Nabi haji nggih ngoten. Nabi haji memaklumatkan diri, khudzu anni manasikakum khudzu anni. Akhirnya kabeh melongok delok Nabi. Carane tawaf ngene, carane sa'i ngene. Intinya semua ibadah oleh ahlinya itu dipertontonkan supaya jadi master. Lane kalau nak maca kitab nggih beto Wahab, beto Sarai, misalnya kalau mulang Ihya nggih beto Idkhaf. Wong ben roh nak aku pinter baru kayak Idkhaf. Dia tak omongno nak Mbah Mun maca ngene, nak Mbah Zubair iki maknane ngene. Sakjane aku dhewe cara kepengin milih iku tak waca ngene. Rofa tak waca jar ben ketok variasi, tapi ora oleh ngono iku ora oleh. Nek wae rofa ya rofa. Dadi kudu ben wong ro nak ngaji idkhaf apa ikhya iku pantes-pantese nganggo idkhaf. Nak ngaji muin yo nggo ana. Aja pinter-pinteran nggo muin jebule keliru kabeh. Utawa sawangane iso maca muin njuk tulung ana tapi ben sawangane cerdas, ana dak kok kamar dekne maca. Ora usah ngono. Wong roh kabeh ana tanpa muin apa muin tanpa ana ora ngarep bener tak jamin wis. Wes aku pinter sudul langit, nak maca muin tanpa anak tak jamin salah. Bulet ra karuan. Kula ora es kecelok wong pinter, maca muin dhewean ya mriyang tenan iki. Piye, Pak? Jebule bareng tak waca ning anak iku ya gayane nyarai tapi men gugat. Perkara nggih domire ku ruwet apa? Nggih domire ku napa? Ruwet. Fakanal awlal musannaf ayaqula kadza. Wis berarti domir iki balik ning kene la kama yuhimu soni'uh dadi memang mana ana sing cerita sing aran muin alim ta ora? Alim. Lah nek ngarang kok bulet. Lho ciri utama wong alim iku bulet lho. Dalam jadab. Tak warai jadaran wong alim. Sampeyan misale dadi wong alim mesti tersiksa. Babus sholati, mesti yang kiai alim nak maca ping pindho babus sholati. Terus dibaleni nek babun as-sholatu. Mergo nak dimaknani babus sholati, pintune salat. Lah iya pintune salat iku opo? Ribet kan? Mulane sing maca babun hadza babun as-sholatu iki nerangno salat. Mergo nek langsung babus sholati pintune salat. Pintune opo? Tapi akhirnya ana sing tengah-tengah babus sholati babu bayanis salat. Iku mbuak mudhof. Ruwet. Nak wong alim kan enak, santai. Isane ya muk sitok iku wis bar. Mulane kula kadang ngiri wong goblok urip kok penake ngono maksud. Mergo nak wong alim ku kakean napa iki pertimbangane ku keruweten napa? Iki mubtada ta khobar ta mubtada sing mahdzuf. Karena apa ya? Kula nu kan sering mau tafsir. Iku nak wong alim nak kula gadah kitab Muskilul I'rabil Quran. Niku tak pikir kan wis masyhur ning ahli sunnah wa khalaqakum wa ma ta'malun
wa malan gawe ing perkara tak maluna kang nglakoni sira kabeh. Umume kan ngoten. Allah menciptakan kalian dan apa yang kalian kerjakan. Yo ana ulama sing ngusil. Ini karena fi ma'rum didzammi mengkritik asnam sing la takhluqu syai'an. Maknane ngene. Wa wa khalaqakum wa ma ta'malun. Yang kamu ciptakan apa? Batinku kok tambah bingung yo. Ketoke kok tambah pinter. Kula maca tafsir kan kadang-kadang kita tambah bingung. Mergo apa nyalahno iki kok ya luwih keren. Apa anut iki kok sawangane wis ora umum. Akhirnya sebab goblok terus umum melok sing umum-umum ae no. Melok sing napa? Umum-umum ae. Mboten niki cerita kadung darani pinter. Kula niki nerusno dawuhe Mbah Mujib. Kula gadah kitab namine Kitabul Waqfi, karangane Sayyid Hadi Assegaf. Niku beliau ngendikan wong sing iso wakaf 6 dakhalal jannah. Wakaf 6. Ada wakaf-wakaf yang kalau kamu salah itu kriminal besar. Dan kalau wasol juga kriminal besar, harus benar. Dan yang paling asik dari cerita itu apa? Kowe iku ora usah nakwil tentang Nabi Yusuf mbek Zulaikha, iku ora perlu ditakwil, muk cukup kowe bener waqafe. Selama ini kan selalu kita takwil mimbabi hasanatil abrar sayyatul muqarrab. Tapi nak cara Sayyid Hadi Assegaf niku kamu ndak perlu pakai solusi itu. Misalnya ngaten Nabi Yusuf kan digodho Zulaikha jenenge wong lanang ya rada piye greget kan. Zulaikha wayu setengah baya piye ngono. Jenenge Nabi Yusuf wong lanang normal ya rada piye. Akhirnya ditakwil. Ditakwil piye lho, supaya ruwet. Tapi nak Sayyid Hadi Assegaf oleh maca ngeten, walaqad hammat bih waqaf. Dadi Zulaikha bener-bener ngempet seneng Yusuf, yo godho tenan. Waqaf terus wa hamma biha iku laula arroa burhana rabb. Yusuf yo hamma tapi laula an roa andekan tidak melihat. Laula kan imtinaiyah. Berarti berhubung roa burhana rabbi yo lam yuhimma atau lam yahumma. Pokoke walhasil Yusuf ora salah blas kaya laula zaitun la akramtuka. Umpama ora ana Zaid aku mulyakno kowe. Berhubung ana Zaid gak sida mulyakno. Berhubung Yusuf roa burhana rabbi yo ora sida hamma. Lho kok mbok takwil lha opo? Ora ana. Mau barokah wakaf, mulane bar ngaji iki ya ana wakaf walaqad hammat bi wakaf. Terus wa hamma biha laula arroa burhana. Iku dakhalal jannah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.